Enggak. Anu ciduan kengko anu ciduan warna dadi siji kono dhisik kengko kepidak. Dene apa kena klopo isan? Mus mangan klopo nek dene isan. Melok kabeh ngati diri ngesi. Kok langsung akrab yo ya yo. Ai gua ana pisan ya wis gua ana ning kono pisan juga ana pisan nang mbuai. Tapi kuru nyekutu ngono malah elek ngono. Wih, delok langsung anu ya. Langsung demen ngono maksudku ki. Hooh. Ora soalnya sewengi kan wis dikurung. Ya sakjane ora masalah.